aku godain cowok. Bang dan A protection woke up by di taksi. Hampir di taksi, Srok. Ya, Srok. Cek nok Dewi kaget. Aduh. Kakak Trok. Duh, nok Dewi ada mula gawe beli kabaran bayar. Nok. Buta tahun 2011 ini gue ceplek. Manggulnya terumpah ya nok ya. Lagi wingi ku tes bayaran. Tes bayaran terumpah ceplek. Cak beneran nok, badan saya dingin nok. Aduh, kayaknya beranakan kucing. Duh, kakak Trok. Tangi kena nok, tangi kena. Iku ceker ya, panjaga kan ceker ya ku. Kayak pegawaian bayar nok ya. Iya, jagat ku negoran nok. Apa sih? Wanung-anungan buning bemper. Di bemper ku? Iya kini. Congor? Iya. Ya pada baik nok. Tangi nyurat nyampe kakak Trok. Bokong menyu nih. Trok beneran nanti barisan dingin. Ninggal akan lewa. Iya nok ya. Semiring. Ji. Sendalin di. Luka. Cek buangan nok. Cek nok. Waika. Cih. Lu gak ada sempol. Wong edan. Sendale eman abokat ngecos beling. Beling jangan mas tam cok beling. Wong edan. Sendal flesak bae tuh ikan lagi. Nok. Rambung kan nok. Biang ngambil ketemu benjaluk ampun. Ayo sino. Rongkakan ya. Baka buta lanang adunya karo buta wadon. Loh si belak bosen wis beli pengen. Jadi pengen karo manusia. Iya. Wingi keloro teka. Menonok. Wongi dan ayo sino. Tas nyewot tuh nok. Tas nyewot. Iya. Anak sarate. Wah pasing jadi syarat. Kita nepeng yang ditembangi. Udah. Ayo bisa beli nembangi. Gampang baik jalukan dik. Konek kang Katrok kayak nyawer koneku. Iya ta. Iya sing dua shooting Sulemanku. Badan badan nak woli ngambung. Ya. Wah ini mudun nembang dingin. Iya nembang sing enak nembang. Iya. Tak cumpo dinok. Bisa tenembangku. Iya kecil dingin. No. Apa artinya malam minggu? Barang ibu tak segede kembung. Wah, bocah iban. Ya ya orang bu segede kembung barang iraku. Wanung anung gesek kembung. Kau ya belum rasa dewek boy. Namun ya sekembung priwin belakung deh. Ya kayak bocah sunat. Sikinin. Iwir. Gua, bocah edan. Sigrane maning Ariana wadung daga baik. Ya kau turu sang Eka. Kari meneng be. Bung edan. Ganti AC jene. Wajah unya nok blendang. So. Wong demen. Bancin beli kurang pengalem. Wong sengit. Bancin beli kurang pengangkit. Cik, cari kaya. Suaranya siapa kan enok? Nganggo laras pira kan? Takonan laras pira kan enok? Takonan enok? Nganggo laras pira kan enok? Oh, isin karo kang Katrok kuno. Hari pertama laras ya bener mana-mana nih laras patang pulsana. Tak jejak mana ini? Iya dah. Ayo sino ngambung ah. Nembangnya beli tutup, ngambungnya gak beli sidang. Lah, paingannya kang Katrok kurasa wir. Dan
dadi Brolino. Ya ma. Wong becik ngerti nemu siapa sih ya elang kacung wah tujuan ira nanti cuma dining walas kumbwa dan pas izin mengaku penghuni deh pengen erkes kelawan kat pencipta alam semesta karena yang sudah tujuan pengen guru sapa Kang Ayuka elang kacung gua cuung ya. Gua urwana ning sira ya gua wisi sira cuma dining welas unda gua pi anak putune aku pada bubar tetawuran terserah apa kang terjadi marang bangsa siluman buka seluruh wajah bala saliramu sebab tujuan yang senora lian karena tak anggap tempat kang paling tepat anggon ingsun memuja kelawan Gusti Kang Mahakuasa. Ah eman sendalek bukan petal ini sendalek sejen warna iki catitip sendal raya bukan petal ah eman kuacung ya. Badi sirawak nedini lingwakan kunun mung gue jari aku heman temening ganteng he mulai semua sirah pada balik ke maning baik wah surat ini apa? Iya rame-rame rantas malang-malang putung ucapkan pangantika saliramu bener-bener menyinggung marang perasaan itu surat ini apa? Sampat mati sirah surat ini apa? Wah hilang kacung dinugani siram mengkunun pecik lengir bung ganteng kuntal malang merengaku tangkap elang kacung yang sirah bisa kuntal elang kacung yang sirah sanggup kang kuntal yang ora bisa coba-coba sirah surat ini emas tengah yuk acai nak tumanina peparangan diperayok aning surat ini awal siap sayang rasai panwanina yang ora dinyana wacun pinter sirah mamba merini aja menghayal bisa nangkap elang kacung surat denawa ayo katiwasan saliramu putihkan ini hadapan lengir mau si dakin Peter Siraya lupa neolah disangka tenaga ini luar biasa surat edal iya estu saliramu mahluk diksyura sakti mandraguna penghuni alas pandang limungan amin ada jepir kulit sirah surat dinawa bisa jakake ngomong wayo apa sih jadi kumadilan ini bismillahirrahmanirrahim wajah itu bi awalikum wa anfusikum fi sabilillah oh tengeli ya ternyata ilmu Dewi Ayu Kaisus benar-benar sempurna saya. Iya. Tapi kakak, ya. Krungu boleh lamat-lamat singkat doang kayak suara Kanjeng Ibu. Oh ya? Iya. Purumi yang itu. Bener nyengsi. Lamun Dewi Ayu benar-benar pengen memaparkan kelawan Isus. Ayolah segera bersembunyi Dewi Ayu. Bersembunyi ya. Iya. Dewi, elang
dua warung gawe ngepanjalin simpuni ake bisa lugute laki rapi maning aja brik sayang buka kaning kona beli sayang aja brik bos bos muda bos muda bos muda bos muda aja brik sayang aja brik aja brik aja brik masih kanggo mami ageng mimi ageng saking warangke masih kanggo kang jono nek ketik saking setinggi ibarat lamongan maya sampean dasamuka najan Ajabrik, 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 ajabrik. Lanang emaning rabi, contone Semar siji. Wong edan kempluk saya paling eman. Duk putra sulung eman, wong si paling saya. Eh putra sulung, penjalin singkuni ake pisan. Mama Elinda sayang, Mama Elinda eman, duka kaning kula beli sayang. Mama Elinda, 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 Mimi Heru, Mimi Heru. Masih kanggo mama ageng, mama Elinda, mimi Heru. Ibarat lamongan maya, sampean dasamuka, mama Heru sayang paling eman. Mimi Heru, mama Heru, bos Taiwan, mama Heru. Lanang emaning rapi, contone mama Heru siji. Di gonta ganti sampai mati Semar kuncungnya putih eman sayangin rapi Mimi Heru sampai juga mali nangis nih peturun Mimi Heru sayang Mama Heru eman duka kaning kula beli Masih kanggo mama ageng mimi ageng saking muarangke kang jonone ketik mimi keri penjalin singkun ake bisa lute laki rapi maning sun lara atine duka kaning kula beli pada mendikan, pada mingselep, pada nusuk, pada nyelesep, kegila-gila ya benar nyiksa nih wong tua. Iya, pada Masya nusuk. Allah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Iya, elin, pada elin, pada elin. Dinggrongol, golong-golong, kayak semut budal sing lengik. Kita kidugal sing lengik. Umamula gimana Edwin? Sampai aku sih umamula kan dugali anakku. Napsu sepedep-pedep ya. Iya napa sih anaknya? Kegila-gila. Yang bu kelantarane. Kegila-gila ninggalakan wong tua. Tapi bah. Nah. Wong tua mah. Jaring basane. Kudu ambas segara gunungi. Kudu. Kudu legowo atine. Iya dati wong tua. Anak. Masang urat kayak konon kita nih aja di padoni ya. Jadi padoni bae bu. Bagin kita marah nyelondo bae nengan. Wih enak kebong nyelondo enak gak? Iya. Oh. Ya ampun. Sok mono sampe aneh. Anak ibu sing wadonok Dewi Ayu. Iya sing gembleng ya bu. Bocah tak bleng ya batak ya gembleng. Ya gembleng. Kayak ibu. Ibu temen. Sing lanang. Elang kacung bocah ganteng. Ganteng. Kulite putih, putih. Kulite pada karo ibu Bu temen gak? Mene saya
ae lagi pada paning kene. Oh, beli pengen begiyeng ya nok ya. Lagi jang, ayo. Ayo mon. Paket, menin dok, ndak saya ibu pengen kandak karo sirah. Mong, jebuk mong mong. Beli giyeng, je. Disegak mono mene. Mene. Disegak mene mono. Cak sepeser mani ngangge. Keder kita mah. Mene sayang mene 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 mong ya nok ya. Mene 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 mong ya nok ya. Ibu kayak beli nanti dewek bay sampai mayak. Apa sih? Nok dewek kan merujuk anak manja orang bu. Ya di gudang tak prewek akan orang. Apa nong? Ya di gudang. Di gudang? Iya di gudang. Eh buat semua nak kuis beli cili kuno nak. Hari wong muda mabora bayi orang dewasa baik. Hari wong anak manja mora merujuk bu. Kanon? Iya. Amber lu merah tiri. Amber lu merah aja sewot baik. Gila-gila ya ampun. Kamar nurut baik. Srok, amber kakak troke enak trok. Aja sewot sih sayang. Aja sewot no. Diplak, diplak. Bintang. Wong kakak ya wong ganteng. Wong uya temung sampe. Pengen nening sorongi. Simpah tak iya singkantang. Wong karang getas blok bojong kabe baik. Bokat pengen buru ondel-ondel lebaran ki. Iya. Gili-gili corok. Tung tidak kena kata. Pak. Bocak uang lagi ngudang jadi sang ondel-ondel lebaran. Ya Dika mau uang ngudang aja kayak kono jangan enggak. Dika ku aja ngaran kita ondel-ondel lebaran. Ya dimban nanti piye tak kenora. Rena sendal. Beli pengen. Kita harap lanjut nang ora kiyeng. Rena cak wong laku laka trumpah aku kaya ngapan cang angge bisa nggak beli bisa serok ayo ya bisa nak ating beli juga di perong pegawai ane bakal pasang pangu awas kakatrok apus lebak ulkan katrok awas barang lebakin ki shoting kaset tinggi bakalnya digawani ngorang kek gini ini mama yang geng ane jabur beli ake nok jabur mah genai enak enak kobo enak ku koci cek lu koci udah lengket ih saya nak kasih lengket lengket lu kayak mbak tua nok Dewi elang kacung sayang coba delengan siapa nih ngadepan Neira Masya Allah ya Allah Gusti la ilaha illallah nabi teman ya buya aduh muncul kita ya Allah Gusti ayo nok ikan nok nok ikan nok Dewi tulungannya nok Dewi apa nok gelis gelis sugi gelis waras gelis napa kuno gelis dijemput malaikat ngarep-ngarep uang tua modar siraka gila-gila uang sejen yang ora sayang anak dewek darah daging dewek disayang karo uang tua aduh mimi ageng aduh ika-ika-nok mati baikin lagi ika-nok Dewi dengan adik ika-ika-ika halo aduh kak Katro jalu kebu aja dewek kan bar memanganku oh lengket mangan apa sih lengket ku bu tulung tulung koci iya koci enak dengenan duk lamun kumbu kelapa kacang enak enak ya bu ya lamun kumbu kacang mah ya enok jajelik aja sisi anak tira secangkian plastik kak kamu digamen di bu balik angger baik. Bocah. Tolong anak ibu sayang. Dewi, elang kacung ada tolong. Iku nok Dewi, kaget tolong anak. Wow. Cak gegeten, Bu. Gegeten. Apa? Aja kok. Apa?
geget si Rosa. Masya Allah. Dianggap tong sampah cocote wong damu. Gila-gila si Raya. Masya Allah Dewi elang kacung. Ya Allah Gusti. Purwa kaya konon ibu kecewa dia anak model kaya konon. Tin peduli pada gede nih. Kita mau terus bersungguyu baik. Gila-gila. Ucok-cok. Pada lu ini sebut beli siraku. Kok on marah? Kakang si sini yang uyuku. Mau gak? Kakang kau istri gua. Menang deh. Mau gak? Dewi. Kun. Bapak. Kukun bendeng, kukun bendeng. Tondodok. Hi. Dewi. Kukun bong, kukun bong. Mama Cindy memikirin saya.
Lawani wong tua ulati awakmu bus ngalor bus itu. Bocah yang nanti setengahnya. Lagi pada apa iki ning kene ilang kacu. Ya Allah Gusti. Mabae sing diminangkane sing ditembangi mimik kari kang ngormati. Mama Didi, Bapak Dedi, Ibu Darina itu. Apa beli ngawur ya awak? Gin sing diarani alas konda, alas sing masih berbahaya, sing masih angker, masih akeh penghuni nih. Kok sembarangan, nggawa adimu ning setengah alas. Ayo pada wa uni macam, ayo yuk wa uni. Astagfirullah. Lebon iya Kanjeng Ibu Eman kelawan keturunan. Jadi nama ibu setiap isu mempertanyakan Rama. Ibu membungkam seribu bahasa. Mamaya Sinti, Mamaya Sinti, Mamaya Sinti kan hormati. Mimik keri, mimik keri kan paling sayang. Seolah-olah ibu merahasiakan kelawan apa ingkang gantos pertanyaan ingkang putra. Enggal gelar wajah. Rupane awakmu penasaran. Setiap awakmu mempertanyakan siapa sih sejatine Ramani. Ibu selalu membungkem seribu bahasa tanpa jawab lan tanpa walai. Ya tak aku ibu salah lebakin elang kacu. Tapi sing tak jaluk ibu. Manjat kali mamayangan gawe kederabani pikiran. Mimik keri, apa yang sindi meningi pikir. Ibu ngerti, ibu wis paham, awakmu wis gedelan wis dewasa, butuh belian seorang wong tua lanang, butuh pendamping lan butuh kasih sayang. Ibu sadar lebah. Ibu njaluk maaf ilang. Ibu rasa beli sampai hati nyawang elang kacu. Ibu harap terus terang kelawan elang kacu. Tapi anak sarate elang kacu ngajak nangis ya. Janon dawa pemelitan wong siji lumayan nganggo rambatan. Papai Siti mimik keri nganggo rambatan. Kelawan pendirian awakmu konon pengen bisa namprok pajongok aja nangis lanang-lanang aja gampang bae ngetokaken banyu mata duh sapi dikit banyu mata nih beli kena nangis nok dewi kan nembe waras nembe sehat entah sakit kok kenang apa melu ning kakang saya ibu ngulati kok pengen ketemu karo Kanjeng Rama konon. Tapi Nok Dewi eman beli nih ibu. Sayang toh nih ibu. Sayang. Kok kenang apa beli warah? Bukan perlu lihi. Pada Nok Dewi pengen ngawurwi kono. Elang kacu. Kini buar ngomong terus terang kelawan elang kacu. Ari kudu ngomong elang kacung duduk anaknya wong sembarangan. Tergolong darah biru. Putra bangsawan, jareng basane wong kang paling dihargai lan dihormati. Sebagai siar Islam, mumpalek keliling, biasa ceramah, biasa dakwah. Krungu. Bakka awakmu
pengen ngawerwi ramani rasin sejati sing diarani Rama Sunan Kalijaga saiki. Kang saiki jumeneng ning Cirebon. Wis jelas. Angsal boten lamun ingsun pengen amprok jenggo kelawan Rama Sunan Kali. Makam sedepe weruh ku yo. Gila-gila. Elang kacung pengen mengenal raut wajah Rama Sunan Kali. Ya tapi kok sejen waktu sayang suki kimpin masih dawa waktu nek boten kengin bengikin dinakinnya. Kaya-kaya ingkang putra sampun boten sabar bu. Konon pengen sembah sedujud pengen darma bakti kelawan minang kakang Gatus Sudarma wong tua. Tangi aja lesu bae kudu tegar pendiriannya elang kacuk kayak duduk jiwa kesatria. Gampang-gampang menes, gampang-gampang menyendiri, nangis, ngetokakan banyu larangan. Beli kena saya, ya, tak izini nih wong tua. Los, mangkata ning Cirebon. Lamun awakmu pengen amprok pajongok lawan ramanira sing sejati. Tapi bu, apa? Elang kacung pengen merasa bahagia. Elang kacung pengen bener-bener merasa bunga. Apa mboten keberatan lamun isun nyuwun sunungkaling kenang-kenangan? Kenang-kenangan saking ibu? Nggih. Oh, junduk ya. Ah, mboten, Bu. Selendang. Sane. Duit-duit sing mamaya gengkok sing duwe muara angke ya. Mboten. Ari kono njaluk apa? Kidung-kidung kasmaran Pait Mangkara kita. Njaluk ditembangi konon. Aja watir sayang. Kinki jalukane bapak tuan rumah. Oh, jalukane Mimi Ageng, jaluk sing akeh dang butik. Nok Dewi ngomong, Srok. Jaluk apa? Beli keberatan kan saya? Boten. Supaya sun merasa bahagia rumah bunga ya. Iya. Kangge ngormati sing duwe hajat sekeluarga. Kangge masyarakat karang kita sekabeh. Kanggo Mama Ageng, masih kanggo Mimi Keri sing duwe warung kamu. Kanggo iya, kanggo ngormati Kang Jono saking Sentigi, Bos CN. Kangge mamat lan rumah, kangge sing lagi ngintip, sing duwe multimedia sapi. Papa Melinda Jeno. Papa Dadi Jebu. Bapak Dadi sing duwe hajat saya. Kangge Bapak Dadi sing duwe hajat. Kulon kulit ning dura. Kanggo Ibu Kartima. Gumantung ning awang-awang. Ibu Kartima sing duwe wong lanang kang lintang esu. Mene-mene. Katone sura. Nok, ana tamu nok. Kaya badan. Oh.
kangge Mama Adi. Masih kangge Ibu Kartima, Mama Yageng, Mimi Yageng, Kang Jono, Putra Sulung. Yen lagi adus kaya di batu. Yen lagi lunas kaya di ganjuli. Mimi Yageng, Mama Yageng, pancen sampean Mama Yageng. Persis kayak bintang ya. Kalau digalakas yang dibuang ya. Ah, ya ini bintang banget ya bintangnya. Ajar rungonan ya. Elah kacung karo suarane Nok Dewi Ayu. Bapak rasa susah pun buatan sabar bu. Pengen segera berancak tening Cirebon. Amprok Pancongok lawan Rama Sunan Kalijaga. Aja buru-buru sayang. Tunggu ning kene sedelah kok. Sayang. Pesene Dewi, lamun wis ketemu karo Kanjeng Ramae, kone gawan balik, Dewi ne pengen ketemu. Aja watir sayang, salam sing Dewi pasti stok sampai ke Kanjeng Ramae ya. Janji ya. Janji, suwer suwer suwer. Lagi ngobrol apa sih? Ki kesawatmu apa ilang kacung? Kain ikat bu. Kain ikat ya? Kin sing diarani ikat bulu. Minangka penganggone ramamu Rama Sunan Kalijaga sayang. Maksud ibu? No. Watir elang kacung tanpa gawa ikat kulung. Watir beli di aku sing sebagai yugane. Tapi mudah-mudahan elang kacung gawa ikat kulung. Iki kanggo tanda bukti, kanggo saksi bisu. Bok menawa elang kacung bakal diaku sing sebagai keturunannya sayang. Kaula tampi kerabat rasa suka permata suka. Ibu, hati-hati ya. Rehting bawa rasa sun pengen amprok Pajongok lawan Rama Sunan Kalijaga. Rasa neng kaya-kaya boten sabar. Amarga berikan doa restu ingkang mustajabah. Semoga kelawan berkat doa ibu sun angsal selamat serta jaya. Pasti ibu bakal dongakan atas kepergian elang suka erau. Dumateng mimpi keri dewe. Dewi Ayu tak tinggal karya sayang. Hati-hati ya kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya jawab tirelang kacung. Sama. Rupanya Nok Dewi pripet. Serang Nok Lia, Nok Lia. Kan paling nyebat. Buang. Tinggal akan alas kondan. Alas masih yang kering, masih kering, masih kering. Bagi saya serem memewak unit kedip, serem babae ngalisane ukang paling emang.
Mimi Keri sing saya dewe. Mimi Keri noklinya ngatur kesuhun sange. Thank you.
baturi. Anak mamaku buta toh. Anak mamaku wujudnya. Mamaku wujud apa kono? Mamaku wujojo aja. Mamaku wujojo matur kesuwut. Matur kesuwut. Kang katrok undangan nok. Siapa kono? Sindua shooting. Sindua shooting. Pegawai yang ngintip ya tuh? Iya si ngintipku, tukang ngintip. Jaga desek si temennya memekin. Iya ya nok, ya kalian senwis bengi ya. Cari dewek manete nih kanjeng ramak ini. Senokku. Daripada pusingnya mending hiburan orang. Bener kuno nok. Ya. Oh, tak kak ya nok. Ayo nok. Jambira kira. Masih sore Rama. Masih sore. Bapak kok anggur-anggur keturun? Wis tangi Rama. Kaget ngrungu suara nenek Devi. Sugih ngrewu. Dumateng Mama Haji. Resti dhewek. Bapak kok nembebe tas sarapan, tas mangan kok. Sampean sasam dahar. Dasar bocah pinter sira. Bocah sing abdi karo wong tua. Hafal bener kedenane bapak sira nok ya. Anggih Rama, jare dhewek mah kula pengen dadi putri e Kanjeng Rama sing abdi ning wong tua karama. Ya. Sengaja Devi Ayu lagi mesuk masakan sayur asem. Kalau lalabe kesukaan Rama kan? Gorengan petek nuk. Gorengan petek kan? Si mambune tinggal indah. Bobok kirasa tanda tanya. Si Rama. Apa ana hubungannya karo usia nuk Devi kan semakin beranjak dewasa? Tumben, jangan asemnya asin sih nuk. Kaya kono to. Jadi ora ana hubungane kono pipis sing berancak masak super. Wis dia temenan ya. Durung Rama. Oh durung. Bagus. Sepon lali ser mamae goni minangkane sing ngeduwe. Ser mama guru junone kedi. Mama Sarawini kedi singa duwe cuma dewe Mama Guru Jono kan paling sayang ma. Ngomong-ngomong kakangmu Jaka Gopar di turung balik tuh. Kakang Jaka Gopar ya? Laman di selama singarit esok bulan deleng kamreku selangka lama. Langka. Langka kami yang tanpa pamit. Sampai waktu newis bengi, nanti durung mulih inguma. Durung balik Rama. Aja ditiru nok ya. Enggih Rama. Aja jadi contoh yang pribadi sira. Rama wanti-wanti pesen kelawan pribadi nok Devi. Aja nganti dhe pamikiran. Atau manut kelawan gerak tingkah tanpa yang kakangmu Jaka Gopar. Dadia wong wadon kang sulistia. Dadia wanoda kang bisa nyontohi. Dadi kaca benggala marang wadon lilian khususnya ning para manungsa. Sebab apa? Jarek kandhane wong tua laju pang mundur yang suatu negara iku gumantung karo wanodya yen wadone mampu berjuang bisa dadi pendamping sang suami niscaya mudah-mudahan bisa menunjang kanggo selangkah lebih maju menunjang dalam hal lajune sedangkan harapan Kanjeng Rama
ingkang anak ing desa meku. Ora lali sereng mamadalim sing duwe muaran ke dewe sareng mas cali mas cali menangkane saking sangku sekalipun nok bebi uju dewa wadon ya tapi Rama mengharapkan benjang dadi penyambung watang kang buntung dadi pejuang dadi pahlawan sejati meningkatkan emansipasi wanita kanggo menopang pembangunan khusus ing desa Megu ya nggih Rama apa mulane kula karama pengen jaluk sekolah sing setinggi mungkin ya. Jere dewek makula aku pengen dari wanoja sing berguna bagi nusa bangsa kan loh iku kah cita-citamu karena jere Kanjeng Rama ngomong kah wong wadon iku aja ning selalu ning telapak tangane wong lanang. Oh iya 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 jaman setien ku Rama wong wadon karo wong lanang ku wis kudu sejajar Rajate. Rajate. Ora dibeda-beda. Pendidikane. Ya. Rama. Duduk kula magar nakon ing sampean. Arep takon apa? Kedelengane sampean ku saking ku lagi seneng bae wajahku. Oh. Udah demenan maning ya. Lagi apa? Nok tepi takon mrono-mrono. Ah, ya kita mah curiga bae ya beli McQueen. Iya, iya, anak menok ya. Iya. Ini dudang ini berapa dudang nok dudang eder barangnya parak jati barang dari keberagen nok parak balike kuno ini kita mah curiga bae Rama dua demenan maning gue bawa kata nora dudang dan bae barang mainnya kakan gue nok ya belum keren bae yakin nok baby rumah nandu ya Rama ki orang dua ini pemikiran kanggon dua ini garwa orang dua ini pemikiran pengen dua sesandingan maning ya. Rama wis cukup bahagia. Rama wis cukup seneng. Apa sing dilontarkan kawan? Bobo. Iki suatu kenyataan. Romo bakal merubah nasib supaya Nok Depi seneng uripe. Pada karo Bapak Turan. Batur numpake motor, Nok Depi kira-kira bisa numpak motor. Batur ninggian pakaiannya kanggo merlapan, Nok Depi supaya bisa nyandang kang bagus. Kodikit-kodikit Rama, sampean ngomong garepan dadi wong enak, garep dadi wong sugi sampean nemu duit sing endi? Loh, kaget kan? Ayah kaget ya. Orang ngerti kan? Orang ngerti Rama. Kih, Nok Depi krungokna kandhane bopo Ki Ageng Megu ya. Pernah kelingan beli wulan mau tanggal 7 dinane Jumat Kliwon. Iya, kelingan. Lamun beli salah Rama kamangkat sing omah. Langkane ing omah kan. Langkane ing omah kan. Nah, waktu kun bopo mangkat ning puser bumi Cirebon. Ning kota Cirebon. Ya. Nah, ning kono Rama liwat ning saarepe Masjid Agung Cipta Rasa. Hari masjid ku apa? Oh, durung ngerti kan? Ah, beli ngerti. Masjid iku tempat peribadatan. Tempat manungsa-manungsa kang urip ning jagat pranodita mendekatkan diri karo sang pencipta. Bakal jare ajaran yang Rama sanalika iku merupakan sewijining vihara persembahan para dewa. Ya. Tapi ing sajake nok aja kaget. Ya. Rama wis meninggalkan ajaran-ajaran kesaksian. Ku lebah kuwun waktu Jumat Kliwon tepatnya ning Masjid Agung Cipta Rasa Rama amprok kajongok kelawan dai sejuta umat. Siapa sih Rama? Ngerti dai? Belum ngerti ku lama. Kiai Mubalek Kondang kang kasebut Doro Kanjeng Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo. Ya. Terus priwe Rama? Nah, obrol Kanjeng Rama ditawari kongkon manjing ning syariat yang Nabi. Apa kono? Ajaran Islam. Ajaran Islam. Sing bakal tong kocok jengkang jengking. Nah. Ajaran anyar kan? Ning tajuk ning langgar kah? Jadi sampean sakit wis manjing ajaran. Wis manjing ajaran Islam. Wis ngucap dua kalimat syahadat. Sampean Rama aja jadi pengkhianat dah. Apa? Ah,
ninggalakan ajaran nenek moyang kita, masa enak temen. Dudu mrono Nok Dewi. Sing dimaksud karena jare ucapan Ndoro Kanjeng Sunan Kalijaga yen Ki Ageng Megu manjing ning syariate Nabi bakal dipahi hadiah kang luar biasa kang bisa merubah nasib Ki Ageng Megu. Bakal dipahi hadiah. Dipahi duit. Duit. Terus dipahi sawah. Kanggo bercocok tanam. Apa bahan iku Rama? Ah, namaning sing sungguh luar biasa sing tiada tara. Yaiku Rama bakal dipai hadiah hitam lebah kintil. Mama Edwin, hari hitam kejajar apa sih? Hitam ku? Iya. Pada baik kula kebeli ngerti kok. Beli ngerti? Iya. Bakal jare ajaran Rama mangsa berua. Nanging jare ucape Kanjeng Sunan Kalijaga iki merupakan swijining kejutan. Dikit Rama, sampean diajak kena bujuk rayu nih wong agama Islam. Rama wis tua, ora bakal kenang bujuk rayu, ora bakal kenang tipuan wong lian. Apa ora sadar Nok Dewi bahwa Ki Ageng Megu bobokmu iki manungsa kan awas impan delenge, titis impan ing ale, ora bakal tergoda ning lian ning manungsa. Ya. Iya, mau nanaman besar kader baik kita mak. Mulane Rama ki jental jentul, gelelengan yang jeruk, bareng nginum kopi, udute samcu. Sebenernya manok lagi ngenteni kehadiran Kanjeng Ndoro Sunan Kalijaga ning dina kiyen janjine ki nok. Dadi sampean pikir ketekan tamu gini? Ya. Oh, sampean mau beli wara-wara. Yang semene wara, ece. Kemarin wis jaga terus jam semene Rama. Lamun waris ngeliat esin makulannya ora tuku jabur tuku nginungan. Tadi hampir aja pegel ngentenane, hampir aja terasa jemu. Ya, priwin lamun Nok Dewi geglen dengan maning kaya mau kan Nok. Kira-kira ramane bari uncang-uncang kan Nok. Iya. Ah, anak-anak atensi. Kin sing mimili Linda Mame Ahmad jaluk lagune Boya Dikadali. Iya. Terkhusus Rama kanggo mamatan rumah, karo mimitan rumah. Iya. Kanggo sing de multimedia syuting sing lagi ngintip. Iya. Terus kanggo Mama Lura, Mama Kubujono. Mama Kubujono. Mama Cindy. Mama Cindy. Semua angke. Ayo. Kruyu-kruyu. Ora ketinggalan kanggo para pemuda dan pemudi nih khususnya ning bojong kanggo Mama Gono si besi sawera. Mama Gono si besi sawera. Guru Jono si besi sawera. Si besi sawera. Si besi sawera. Siapa sih? Bos Sumatera. Mamaku paling sayang. Kargo Bapak Guru Jono. Bos Sumatera. Bapak Gono. Oh, Bapak Goni. Kanggo mamaku. Sing duwe sukawera. Mamaku Jojo. Bapak Goni sing duwe sukawera. Karo Bos Sumatera nek ajak lalen. Di sing duwe muara masa buaya dikata Mama Siti. Mama Siti. Mama Siti. Sing duwe muara ngene dukata ajak kadiran dadi wong suci duyakan wong ganteng pira lawas wong suci pira suwene. Mame Ageng, Mame Ageng, Mame Ageng,
Goni. Bos murah ke paling ini. Mas Goni. Bos murah ke. Mas Goni kerbak Gurdono. Si gue cuma. Ngajak kadiran dan diomongkan itu luka. Ngajak kadiran dan diomong sugi. Doyakan. Wongkem tapi dalam masa sugi piraswini. Goyang terus Pak Dalim si warange si gue warange Pak Dalim mame siki Pak Dalim mamatan rumah warange Pak Dalim ayo kanggo bos warange kanggo setan cilik Masyak ini nguri, Adalim bos suara angka.